Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti linambaran papayung ibu dirayu nyarengi sewilasan ing Gusti Allah kang mawelas lan asih kesarasan katerman miwah kawilujengan mugi tansah kajiwa kasariro dateng panjenengan sadaya. Nuling jejuk jalipun poro pini sepo poro pini haji sepo ingkang satu dat pinundi sokina beten poro lenggah tambuk kagung dalah putri ingkang satu kinormatan poro pamatri budo ingkang satu bagio tuwin mulia wilujeng siang suka pepanggian ingkalan pulau sakadang luar gageng bagiupan seni campur sari dri asmara mijil saking dalem pulau sari Gayam Kabupaten Sukoharjo Makmur. Kapimpin dalam kesepen yaipun kadang kula sepuh Mas Sidik Sudaryoko Sarjana Seni. Aurat Mas Tuti dawa saking keparingipun yen kamengku gati Bapak Sularno Ibu Yeni mapan wonten ing katerman ninggih laladan Lebak RT Tunggal RW 8 Kalurahan Lebak Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar nderek mangayu bagya muri kasembadan ing sedaya genyo keparang netepi darmaning reh asepuh kinen keparang margya suta amiwa siwi ngentas pitulus kang putra kinasih pun kusumaning ayu Roro Leni Zulianti kasembadan daup jinatu krami kalian Bagus Lis Wahyudi jalu tanoyo pialipun Bapak Warsono Ibu Sugiem kang pidalem saking tlatah Gondang Gentong RT 3 RW 7 Desa Kecamatan Karangpandan Kabupaten Karanganyar. Mugi saestu kanthi nderek ndedonga nyuwun tulung asalipun Gusti Allah kang agung. Mugi kasembadan ireng samu kawis keparengipun Bapak Sularno Dalah Ibu Yeni. Genyo keparang anggelar bagan prasaja purwa madya lan musana. Mugi tansah manggih rahayu kalis ing rubedanir ing sambikala sinaketna kaliyan kabejan cinaket no kalian kamulyan. Amin Allahumma Allahumma amin. Para tamu kagung dalah putri ingkang satu bagya mulya kalilan ana keparang kula tapang setunggal mboko sawiji kula sakedang dri asmara maraksa nyabiyantara pun renggani Swarawati tiga cacahipun keparang kaprawakan nyuwun gunganipun yaripun Mbak Laras Uno ingkang kidalem saking ndadapan ngadiluwe Matese Karanganyar. Selajengipun nyuwun gunganipun piyaripun Mbak Dina Putri Soraya ingkang saking laladan Kota Sukoharjo. Kasan sahabat awis nun gunganipun yaipun Mbak Indun Hapsari Perumahan Joho Baru Sukoharjo. Datang kantung lo pribadi kan mongko kusir kater pasugatan Arka Mastri Anom ingkang saking Polokarto Sukoharjo Lenggono kanthi ngaturaken nggih panuwun keparengipun yen pun kamengku gati Bapak Sularno Dalah Ibu Yeni datang kantun kanthi ngaturaken wilujeng siang sugeng lenggan kanthi mardu mardikane penggalih panglembono datang panyaruwe sugeng mirsani sugeng widhangetaken gotaing kula sakadang campur sari di asmara nuwun atur nuwun